Thank you.
Mendone niku iki pun dikorbanke Kanjeng Adipati. Dadi ting kandang niku tinggal enten kalih. Niku perlu dipakani napa mboten? Ya perlu. Lah sakniki musim udan niku aras-arasen ling arep. Mang katose gak sik. Ning arep iki iki. Ya musim. Ning arep jare Jawa. Saiki pupuk iso gak sik. Wae mang katong arep. Nyanyi, nyanyi dong. Jangan buka karet. Kau iso nyanyi apa kau? Lagu apa? Iso nyanyi. Karetmu. Iso nyanyi pura. Ada tak? Ya iso. Tidak aneh. Lagi mangkat sayur atau mangkat tu. Yakin iso. Yondang, nyanyi yo. Musik sing ape mah? Tak apa yo. Orjeni, kena mati lampu. Mas Runtung mulai. Gundul, gundul pak. Wes nyanyi. Sampun. Saiki mangkat budal ngarit. Kowe arek ngarit apa yo wis sego? Saniki napa meneh? Aku akon sesuk kok saiki.
jengun sesuk saiki kowe budal turu ana mburi kono siap lha kula ki popo kula paling sedih kula saya sedih dan budal menit nggih siap utiwi laksanakan iki oh siap siap ya oke berangkat tiang kali
kebetok pawongan. Banjur kowe dilebut beksa. Jujur gak kupingnya itu loh. Nah terus kok di paringi coba di serat. Ambil gitu. Coba. Nah, ini sini nggak buat ngetos nopo nih gitu. Official ini. Gue kirim kok ya. Saka visura Jepang panolo. Iki katek lagi wae ngarit. Golake pakan jeneng gagak lima. Nanging ana ing sak tapa watese alas mentau. Banjur kepethuk marang antek-antek Hadi Joyo. Dilutup beksa dipiloro. Dicatri nak wolo. Para suren. Coba sinawa iki opo? Eksor wacan. Wiyo sipun nanging toko. Katur marang Kang Mas Dipati. Rio perangsang wong bagus. Wah. Nalebono sreng. Katur daraing Bintoro. Yaru. Sino yudat mengporo. Kaulah penipuut. Hampek welas poro warga. Welas asih meringsek sami. Nawala iki wujud palembono. Kang dijuke marang ingsun ya penasa. Ora bekal. Yen riyo penasa kuwi jan putrane piyai aku. Dasar sekti padha guna. Linang barang pusaka. Kei bromet stangku. Kang dapi-dapi daya kadidayane. Upama ta tak tungke. Gunung bisa duduk sabar. Segara wae bisa asal. Sabar coba hati-hati. Lama kau yang tak tungkeno ini gero pajang. Sabar. Kalau ini pajang. Sabar. Waduh bisa kenapa keduk. Iling. Ayo larang sadang. Larang pangan. Ngandel lo kemarin itu. Sabar. Kau yang apa sabaran. Sabar. Jadi. Merupa. Tengok tengok. Para pabrik mesti kok di samping. Coba tokno. Ben podo kumpul rene maju. Ha. Ane kok maksud e, Jung? Tokno. Lan tokno jurusan. Jalan. Ben rawasan. Yo. Para prajurit. Podo kon maju rene. Monggo. Wayahe rawasan. Derek. Ayo, ini sore. Podo digesake dedaran iki. Anggonku jogake topo sakjroning 40 dina 40 iki. Ayo, podo digesake. Ngene iki ben podo kepenak kabeh. Opo kowe sak dhuwur? Banjur. Kowe sedhi aku. Jagongan sapa iki?
Ya wis. Ayo, sore. Padha dirusakke iki. Monggo, monggo nek mboten dirusak tak njeng kula lho. Kula nggih ngelak niki ya. Lah, ben iki. Ora sore. Nawono iki aja ro bajute. Saja nyolo ati. Omong sadete cacatiro. Wanita